Wilujeng dalu Kang Mas Tuntas lan ugi Mas Jayendra. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Oh, piyai bagus ta. Nah iya. Ngono. Mas Jayendra ki ya isih nom. Ah iya. Sami sehat sedanipun. Alhamdulillah Pak Dalang. Inggih. Wah, jan pripun Mas Tuntas kula nyuwun sepatah dua patah kata kagem warga ingkang sami lenggah wonten ing lapangan ngriki lan uga para pamriksa lumantar streaming nggih to wonten PDXX channel kalian Cah Sragen. Ah. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Matur nuwun sanget. Nggih. Nek dewa kan sampun pitepangan. Nggih. Sampun nggih. Sampun. Nggih, mugi-mugi jenengan mboten lali. Nami kula niku mungkin sak Sukoharjo mung kula tok. Dadi gampang apalane. Tuntas nek jaman tahun 80-an nggih. 80-an. Wah niku terkenal banget tenggene ibu-ibu. Pil tuntas. Oh, alah. Malah pil gitu. tuntas. Angger ndak sasi diintenteni tenan kali ibu-ibu. Lah nggih. Niku angger napa? Datang matahari. Niku. Terus insyaallah alhamdulillah dalu niki nggih rada sumuk ning sejuk. Nah, aneh to rada sumuk ning sejuk. Maksudipun? Maksudipun Desa Rejosari mugi-mugi menjadi daerah desa yang benar-benar menjadi rejo, menjadi makmur. Amin. Menjadi bagian dari Sukoharjo makmur. Amin. Dan insya Allah bisa menjadi bagian dari Sukoharjo fantastik. Weh, luar biasa. Nggih. Karena kita ini kan sekarang ini kan di zaman Gen Z ya. Nggih. Terus daya dongkrak dari digitalisasi, kemudian sak menika kan hampir 60% niku kan anak muda di Sukoharjo menika. Terus niki kadose kan zamane cah nom sing maju sing berprestasi kan ngoten. Nggih. Kadosipun Mas Tuntas. nggih, pripun Mas Mas Jai? Mriki kan daerah pinggiran nggih. Nggih. Alaska menika. Nah, menawi Mas Tuntas dados bupati mengke saged nyulap Rejosari mriki dados daerah fantastik mboten? Insyaallah. Tapi tetap kedah sareng-sareng. Makanya independen menika kan dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Kita memang bukan dari partai politik, kita independen. Sehingga nopo mawon nggih kedah bareng-bareng dengan masyarakat. Nggih, leres. Dewane nggih dewane masyarakat. Dewane nggih rakyat, nggih masyarakat itu sendiri. Jadi nanti yang akan insya Allah kalau Gusti Allah itu meridhoi masyarakat nggih panjenengan sedanten nggih pitados nggih sareng-sareng bangun Rejosari menika menjadi daerah yang fantastik. Kita misi-visine mboten sah mulu-mulu apa. Salah satu misi-visi kita itu mboten enten pengangguran, Pak. Oh nggih. Terus biar masyarakat Sukoharjo itu tidak ada pengangguran. Selama ini kan yang menjadi momok di dalam setiap daerah adalah tingkat pengangguran di daerah itu sendiri. Sehingga misi kita adalah bagaimana Sukoharjo ini tanpa pengangguran. Kebetulan alhamdulillah kula dapat gelar profesor doktor itu juga dari sebuah buku yang saya bikin teori, Pak. Secara teori Indonesia Rumah Kaca. Jadi Indonesia Rumah Kaca itu adalah sistem ekonomi kreatif mandiri. Bagaimana membuat sebuah daerah menika saged berkreatif mandiri. Semua potensi dimaksimalkan di setiap wilayah, baik sumber daya manusianya maupun sumber daya alamnya. Karena Sukoharjo khususnya Indonesia umumnya itu potensinya luar biasa.
Oh, ngaten. Potensinya sangat luar biasa. Nggih. Terus nopo masyarakatnya sangat luar biasa, potensi alamnya luar biasa yang bisa di-upkan, yang bisa diprioritaskan, yang bisa digali sangat luar biasa. Ngaten. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Luar biasa. Lah niki jog lutuke Nggih, sekedap melih. Oh, nggih. Nah, sepenting Mas Tuntas sik. soalnya kula selak pengen nyanyi Mas. Oh, ngaten. Oh, nggih. Mriki ngaten mawon dipun pugel. Lah menika babakan sanesipun mangke insyaallah bibar DCT Mas Tuntas. Oh nggih, Nggih. iki nyuwun donga sik mawon. Nggih. Sebelum Penting bicara niku. panjang lebar kan nek engko Gusti Allah mridhoi lolos, nek Nggih. delala mboten lolos kan dadi mung ngaya-wara, Pak. Dalang. Nggih, ngaya-wara nggih to. Nggih. Nah, nggih. Leres Mas Tuntas. Pramila saderengipun Mas Tuntas pasumbang menika lelagon. Lah menika lebih baik di kancani Guntur endi Guntur mau. Ini Tur, munggah kene. Lan ugi nggih sekedhik kagem Pak Lurah ugi kepareng minggah Pak Lurah. Nah, Monggo, Pak Lurah. Pak Lurah Rejosari. Mas Guntur sing arep menyampaikan, monggo Mas Guntur. Nah, nggih. Ayo. Ini di Mas Guntur di. Halo Mas Guntur. Ini mlakune rada dirikatke. Nah. Yes. Iku wayangan dhewe dirampungi dhewe ya ta. Ayo. Matur nuwun Ki Dalang. Monggo. Nggih, monggo Mas Guntur. Nggih. Menika Pak Lurah sampun samapta. Nah, menika wonten dawuh menapa? Iji nun sewu menika saking keluarga ageng Mas Tuntas Subagio beserta Mas Jayendra. Niki luwih enom tinimbang kula, Pak. Kula aku wis 70 tahun. Kurang 20 tahun. Artinya calon bupati kita berjiwa muda dan tentunya insya Allah atas dukungan panjenengan sedaya samangke akan membangun Sukoharjo yang sudah baik ini akan menjadi lebih baik, yang sudah makmur ini akan semakin makmur. Allahumma Amin. Setuju? Panjenengan dukung? Dukung Mas Tuntas? Alhamdulillah. Tapi sing paling penting Nggih. menika niku nyuwun dongane Dongane. warga Nah. Rejosari bilih besok niku lolos Permin. Nah, niku. Dalu menika Mas Paling Tuntas penting, dados benjing pengumuman Fermin. Dados menika sekaligus wayangan, sekaligus nyun donga pangestu maliginipun. Tirakatan, Mas. Oh iya, tirakatan. Warga mriki mugi-mugi benjang anggenipun Pon Fermin saged lolos sehingga nanti bisa naik ke tataran berikutnya. Ke Perpat. Mas Dalang, Nggih. niki saking Mas Tuntas. Nggih. Sangke senengi bombong manahipun. Nggih, dos pundi? Badhe ngaturaken samukawis ing samangke dipun betahaken kalian Bapak Lurah. Kanthi menika nun sewu Bapak Lurah dimajeng monggo. Oh, Lajeng nggih. mawon. Nggih. Yes. Enek Matur paline. sembah nuwun. Nggih. Nggih. Pak Lurah badhe nyanyi. Nancani Mas Niku Tuntas. kagem taman iki. Nggih. Menika nun sewu insyaallah ini awal di kantor kelurahan akan dibikin taman dan salah satu diantaranya sekedhik pisumbang saking calon Bupati Kulo Panjenengan sami. Nggih, menika mboten nyogok lho, Pak. Hah? Mboten nyogok. Sing iso dijogan nek mburi. Oh, malah. Nggih. Monggo niki Pak Lurah Mas Hendra badhe nyekar monggo. Sampun. Mas Tuntas no, Mas Tuntas kula nyuwun gungangnipun no. Mas Tuntas. Biasane nyanyi kok. Ning daleme nyanyi kok. Lagune napa? Endi pemusike wis durung endi? Pemusik? Pun siap. Oh nggih. Monggo Mas Tuntas. Nggih. Pun. Nyanyi lagu napa niki? Nggih monggo, pokoke sak Lagu merdekane. nemu mawon. Nemu. Nemu. Jadi insyaallah malam ini nemu napa niki? Nggih. Pengen dikancani sinten, Mas? Dikancani sinten sindene? Monggo.
Wah, Sinten ingkang purun kancane kula? Duet. Sapa ya? Oh, sedaya. Sedaya. Akeh men. Anu, si Hana karo Jovika. Ah, padha dhuwure. Jovika. Hana karo Jovika ngancani Mas Tuntas. Nemu. Iya. Wis pokokne iki awake dhewe merdeka. Merdeka piye? Ya bubare ya sak kepenake dhewe. Bubar jamji. Ora apa-apa. Iya. Mosak masuk wae. Iya, sik. Persiapan sik. Agak masuk Sekali lagi tepuk tangan untuk Tas Masih luar biasa. Mas ojo tinggal akumu kudu ngerti loro ojo ditinggal kapribaden lebih murah Yo sing eling iku budaya tepuk tangan untuk penonton setia malam hari ini. Alhamdulillah. Yes, tenan Mas. Tentastik saestu Mas. Betul. Nggih. Mula alhamdulillah acung jempol, acung kehebatan untuk warga masyarakat wonten ing dalu menika ingkang satuhu setia untuk mendukung dengan beliau Mas Tuntas dan Mas J. Tepuk tangan untuk Mas Tuntas dan Mas J. Niki lho,
Mak Cange. Nggih. Alhamdulillah kula leh donga ikhtiar wonten wingking kala wau. Mugi-mugi mbok pikantuk dalan. Amin. Ning alhamdulillah tidak memandang kondisi dan situasi yang menjadi penghalang, tapi semangat penonton kesuksesan malam hari ini kita acungi jempol yang luar biasa. Amin. Biasane ngeten iki nek tengetan, jensete mati, tinggal mulih Mas. Ngoten sing blok ndang turu elang, ngoten ngeten. Ning delalah iki kok sik bodho ikhlas, bodho jenjem, bodho leh lenggah, insyaallah keikhlasan beliau untuk membawa harkat martabat budaya ini menjadi catatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. Amin. Nun sewu Mas Tuntas. Alhamdulillah saya dari Jawa Timur, panjenengan geret ngriki niki mujudke panjenengan yang tidak membeda-bedakan atribut budaya Indonesia. Luar biasa, mudah-mudahan dengan lenggahipun Mas Tuntas kalian Mas J pikantuk ridho lan hidayah bisa membawa Sukoharjo lebih makmur dan lebih maju. Amin. Alhamdulillah. Monggo Mas Luduk, wis keterak lampu mati terus pucet lho kuwi modelmu. Surah gelem ngomong. Lah tekamu rene iki suruh mendampingi beliau. Jane bengi iki asline ora nek dagelane. Lah terus Karena mujudke syukur, Nggih. diselem murup akhirnya nek dagelane. enggak ya dari awal kita ndereke Mas Tuntas sama Mas J. Wah tidak dinyono-nyono nggih Mas. Kula Nggih. panjenengan saged makempal wonten ing laladan pundi Mas? Rejosari. Rejosari, alhamdulillah. Rejosari. Perangkat punggawa desa nggih tetep kompak, tetep guyub. Insyaallah kekompakan para pejabat-pejabat desa ngriki bisa membawa kesuksesan untuk calon bupati dan wakil bupati Sukoharjo. Amin. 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 Mas Tuntas, panjenengan niku kula nggih gumun, lampu mati kok sik pik enak leh lenggah teng panggon iki Mergo sindene ayu-ayu dadi rada anu. Oh sik to kowe ora anggen jeblas Niku nyanyi saking falese nganti lampune mati. Boten. Itu saya tuh malah salut kalian penjenengan. Saya salut dengan penjenengan itu karena apa? Biasanya pun kalau pejabat, nek upami pun enten halangan seperti ini mesti ndang tindak. Cepet hingkang dari tempat yang sudah didatangi atau ditinjau. Terus saya nggih Mas Jatmiko. Setia teman. Nggih, pripun? Hebat. Mas Luduk. Jane lampu mati iki salah sawijining pralampita. Kepiye Mas Luduk? Diesel mati, Nggih. lampune akhirnya dadi Mati. mati kahanane dadi Peteng. peteng ki nek digoleki asine iki wong penak kok. Piye Mas Luduk? Peteng ki asine iki pepengit kanggo nyipun Bapak Tuntas karo Bapak Mas J. Mas J. Peteng ki saka tembung po ki pepeling. Dadi ngelingne jenengan besok yen dadi bupati aja sampe lali karo warga masyarakat kene. Alhamdulillah. Amin. Peteng kuwi tegese Peteng ki saka tembung tengah-tengah masyarakat sing ditresnani ora ana liya ya kuwi Mas Tuntas lan uga calon Mas J. wakil bupati. Alhamdulillah. Dadi ki golek ngono kuwi. Nggih. Lah mau kaya wis mbok wae syarat sarana to. Iki mau diesel sitok mati to? Nggih. Akhirnya nekane diesel neh to? Nggih. Kene murup mergo tak uyah kae mau. Mbok cempaki uyah. Tak cepek uyah Karo apa? tahu kae mau. Kok yo ngerti nek kene iki sugane tahu. Mangsamu alhamdulillah Mas. Oke Mas Tuntas. Nggih. Pokoknya kula Nggih. saya hanya bisa berdoa mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita jenengan untuk mensejahterakan warga Sukoharjo diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Tepuk tangan untuk Mas Tuntas, matur sembah nuwun. Makasih. Tepuk tangan buat Mas Tuntas. Alhamdulillah. Kula kinten piyayine niku sampun sepuh to Mas. Weh. Ternyata masih muda. Isih enom. Mudah-mudahan Ya. Sukoharjo dipimpin oleh pemuda-pemuda bangsa yang hebat, Nggih. bisa membawa harkat martabat Kabupaten Nggih. Sukoharjo lebih maju Nggih, dan Mas. sejahtera. Mas Jat. Dalam. Kangen. Niki. Aku stres iki sih. Oh, Kok aman. santai mawon. Lah, Nggih. kesuksesan pentas itu kalau tidak Nggih. didukung dengan kesuksesan penonton itu tidak ada artinya. Laras. Mula Sing kesuksesan apik. malam hari ini sama-sama kita mendukung. Sing apik sitok iki lho. Pripun? Tukang lampu digorono rene malah kaya wong nyuluh kodhok gitu. Iki pencahayaan. Kowe ra maido. Iki nek pomo peteng ya mesti ora kepenak dipirsani ki to, Mas. Ya. Nggih no. Nah. Mosok petengan. Lah iki mula niki rekor muri, Mas. Saestu rekor muri. Wayangan mati lampu paling suwi dhewe nggih niki. Paling lama. Nggih. Rekor muri tenan niki. Murup neh. Lho.
Lah ngopo to? Kamerane iki nggone ning kono, mula pencahayaane ning kono. Ngono. Aku idandan ke jam 8 bengi wae lho, Mas. Nggih. Karep ki lampu ning kono aku wis seneng, lho Lah iya. peteng ra ketok. Lah ngene iki lek padang ora iku mbeluk ya. Lah mula sak kepiye-kepiyene seniman kuwi kudu disiplin dan Ya konsisten. wis, Ngono. disiplin aku. Jangan melihat suatu Ora, tetap semangat. Nah, Tetap semangat harus kita jenenge calonnya kayak Mas Tuntas. Kita harus menuntaskan KKN. artinya Artinya pokoknya kene iki Sukoharjo harus lebih bersih dari korupsi dan kolusi dan nepotisme. Nepotisme. Insya Allah Mas Tuntas independen tidak menjadi penghalang untuk mensejahterakan warga Mekat Sukoharjo. Alhamdulillah. Lho niki lho Bos, kula niku lek ngeten iki rada pinter di lapangan iki. Jan Kula niku ngoten lho Bos. Meletek. Iki rada meletek no, kula niku peteng seneng niku wae. mripate iso mletik. Oh, lampu mati peteng seneng aku. Piye? Nguyuh nek sing ngeruh iki wis. Aku nguyuh ning pickup kemo to. Nggih. Bareng nguyuh ning pickup, lah kok pickup-e dipindah. Akhirnya tak tutne ngene. Ya ora mungguh nek ngono kuwi rumangsamu. Mas Jatmiko. Nggih. Mula Pak Didik. dalu menika kalenggahan dening Nggih. para piyayi-piyayi ingkang pinunjul. Nggih. Wonten Mas Tuntas, Mas J ini yang sangat-sangat nama familiar nggih. Nggih. Mula kasengkuyung dening para punggawa-punggawa desa, wonten Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Leres. Niki membuktikan bahwa dayung bersambut tali silaturahminya tidak akan putus. Betul. Nggih, mula sesuai kalian asmanipun Mas Tuntas. Tuntas Subagio. Nggih, kalau diorientasikan dengan bahasa Jawa, Nggih. bahasa huruf-huruf kuno itu beda lagi. Loh, kok saged? Iki Mas Jat, Nggih. dados nuwun sewu. Tuntas. Iki rada mleset sithik iki. Tuntas niku yang diambil dari tuntas. Kalau diambil dari bahasa Jawa itu udah beda. Tu ki dadi to. Tuntunan. Eh, Tuntunan, biasanya du- tuntunan. du- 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 Biasane du- kuwi, biasane kuwi. Jawa Mas, Jawa. Ini bontai ya. Ya, tuntunan. Es karepmu. Tujuan, Mau tujuan, duduk tuntunan. satu tujuan, satu misi. Biasanya tuntunan biasanya ngono. Tu ki tujuan. Satu tujuan, satu misi dan satu misi. Ya, ya, ya. Insya Allah kalau berangkat dari independen Independen. tanpa ada tumpangan parpol, 80% menginjak ke 100% mutlak hak untuk masyarakat. Tepuk tangan kagem Mas Klidik. Mungkin biasanya tumpangi parpol lah mesti sing 50% ngurusi partai, Betul. 50% ngurusi warga. Oke. Nah niki memang 100% diperuntukkan untuk masyarakat. Kaya ruru wae iki. Wong dengenane nyalokne juru kunci. Alah lambemu kok maido wae. Kene arepe gawe tuntas ya mbok disi. Ayo, tuweh ya. Tas. Tas ki mentas, biasanya mentas biasane. Tas ki saka Stasiun. Kowe ora ngenteni iki ya mikir lho. Ya. Tas ki hurufe telu. Tasbih kan. Oh sik to kowe ora ndisi contohmu iki sak grup kowe iki ngenteni terus. Mbok yo mendorong sedikit bagaimana tuh Tahu tak kesuksesan. dorong mau geblak no kowe. Ngono. Tas itu dalam arti nuwun sewu Mas. Tasbih, kalau mikir. Tas itu tasakuran. Iso. Tasakuran beliau di mana-mana. Wong syukur kuwi ora dadak mujudke yen wis kaangkat derajate Ya, munggah ya. pangkate. Ya. Nanging syukur kuwi diwujudke kanggone wong sing duwe kamulyan. Iso. Mula Mas Tuntas tidak menanti atau menunggu sebuah pangkat dan jabatan, tapi beliau selalu mewujudkan syukur. Kaya mbengi niki pun wujud syukur, Mas. Nggih. Lho, nggih ta? Lah nggih no. Lah coba nek kuwi si Klidik kuwi iso merdeka ra? Kula Tuntas sampun, kuwi. Pak. Kula sampun. Anu kluthuk. Wah, dalange mesle iki ketok. Aduh, berat iki. Ki sing dipikir mung genset iki. Yo. Dadi ora konek iki wisan. Wah niki sing lagi sitok kok. Sitok wakile. Lho, yo Mas J no. Mas J. Perpanjangannya Mas J siapa coba? Jayendra Dewa. Mas Hendra Dewa. Jayendra. Jai iki sekilo piro? Mas Jai. Tuh, J itu kan panggilan Panggilan, familiar. iya. Asli namanya sinten Mas Jat? Jayendra Dewa. Jayendra. Jaya itu adalah jaya selalu. Asik iso. Jaya selalu benderanya beliau dengan Mas Tuntas dengan Mas J. Inilah satu-satu penerus bangsa yang bisa memimpin dari masyarakat Kabupaten Sukoharjo. Ini loh, jaya terus. Oh,
Endah. Dah sak. Endahe nom-noman ya wis dadi pemimpin secara ilmu wawasan intelijensinya itu bisa diakui. Jadi cara berpikirnya itu mesti pesat, Bos. Ngono lho. Endah dadi pemimpin ya wis dadi muda. Iki lho, ngono. Drama jangan sampai diterapkan di kepemerintahan. Betul. Oke, pemimpin sing drama sok melas sok ora duwe ning investasinya melimpah ruah untuk memakan hak masyarakat. Ini lho. Dadi aja sok drama, Bos. Wis pokoke duwe ya duwe kaya ngene Mas Tuntas. Duwe ya diweke, ora duwe ya tetep golek. Lho. Ngene iki. Bener, Mas. Nggih to, Bener. Mas. Luar biasa kuwi Kang Loh. Masku tuntas kuwi. Lho, Tenan. saestu, Mas. Lah ngeten nek upama ora golek-golek, mboten mungkin. Ngeten iki mergo turah, Mas. Ya, Saya nggih. nek turah iki engko ditambahke meneh bengi iki, saya apik. Tambahke piye iki dienggo anggaran genset boten mundak iki ora dah. Niki, Pak. Lho, niki lho. Nggih to, Mas? Mas Jat. Jadi secara bahasa, orientasi, nama membawa makna itu luar biasa kalau beliau berdua itu. Oke. Kalau Mas Jok Kluthuk punya ide dan gagasan apa coba? Ya, kuwi ora mau ngentahi tok. Lah kuwi lho. Coba. Wis Wong ora. tuh kuwi. Aja tingak-tingku kowe. Aku wis mbok entahi terus. Dan Iki padha nyambut gawene mateni panganku kowe. Ayo, Wong Jawa ki kudu njawani. wis ngerti. Wong Jawa aja jahil. Wong Jawa aja jahat. Lah kuwi bener. Nah. Berarti wong Jawa kudu paham apa sejatining Jawa. Nggih. Ramalan ki ya kudu Jawa. Alah Maksud dudoke, nggih. Maksud nika. pripun? Nun sewu. Nggih. Maksud nika. Sampe Piye? sing corona terus karo mikir to ya. Loh ora. Ngene. Piye? Ngeten nggih, Ini Mas. ada beliau loh, ada Mas Loh iya. Tuntas loh. Saya tuh bisa mengartikan iki mah aku ambek lampu mati. Iki aku ngademke pikir nentremke ati ning buku. Alhamdulillah. Tak goleki piye to? Hikmah iki apa to saka lampu mati? Masa hikmah ngombe curah konangan kuwi po. Jebul nemu. Iya. Mampir bekunang to. Boten. Boten. Kula saniki pun prai Mas, pun prai. Insya Allah. Niku anu lambung king. Pun ngeten. Boten. Kula Boten. sakmenika kula ngeten boten sakmenika sampun ngeten kula. Oh. Alhamdulillah insaf madhep ngulon ngibadah tawaduk tawakal. Enggak wis ngene iki aku. Loh, lah iya ngibadah. Kademen ra ngombe aku wis ngene iki tadi. Bleset iki yan. Ngono. Mas Tuntas. Nggih, mohon izin Mas Tuntas. Izin nggih, Bos nggih. Maaf niki Jawa niki. Mas Tuntas niku yen digoleki basa Jawa tuntas ki tu ki to. Tas ki ya to. Berarti to jukuk tone sik tu ki to ki hono cara. Pitu. To ki pitu. Pitu. Tas ki saka tembung ya to pitu. Ji hono cara kodo To. to pitu. Angkane pitu karo pitu jumlahe pira? 14. Angka mikmu lho. 14 lali aku. Ki lampune wis murup lho. Ki lampune wis murup. Lali kok Mas. Kok iso. Pitu karo pitu. Kak, pitu karo pitu 14. 14. Iya. 14 Nggih. Angkane angkane siji karo siji papat. karo papat. Heeh. Jumlahe 5. 5. 5 ki yen digoleki jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Insya Allah Mas Tuntas iki besok pinaringan rezeki bakal kewahyon rezeki ora teges bondo donya ning rezeki ki besok jabatan iso ngasta dadi bupati insyaallah rezeki ora dipangan dhewe bakal didumne karo warga masyarakat. Amin. Alhamdulillah, rarugi. Ora rugi Iki arep tambahan iki. Nggih. Kula niki wis kenek diselmati pinter kula metu Mas kula niki ngeten. Nggih. Iya. Nggih. Itu to. Menika ingkang mendampingi beliau Mas Jayendra. Mas Jayeng. Sinten Pak? Jayendra. Mas Jaen, ngoten mawon nggih, Mas Oh, Jaen. iya, nggih. iya, Mas Jaen. Jaen ki saka tembung jo. Jo. Ana caraka data sawala padha jo. 12. 12 piye to? Ana caraka data sawala padha jo. 13 kuwi mau kleru kuwi mu. 13 menika angkane 1 karo 3. Telu. Mas Jaen N ki no. Heeh. Ana Loro. Heeh. mau pira? Mau telu? Mau 13. Nggih. 13 karo loro 13 karo loro 15. 15. Kowe iki hitung-hitunganmu bosok suwi-suwi. Aku rada rate. Coba neng. Iya. Temune pinten? 15. Temune 15. 15. 15 menika angkane 1.
kula pecah melih 1 karo 5. Lima. 1 iki temene jodoh. Jodoh insyaallah. Jodoh ki insyaallah Mas Jen iki dadi jodone Mas Tuntas. Besok akan bisa chemistry, besok akan bisa mendampingi Mas Tuntas ngasta bupati. Alhamdulillah. Satu Jodone ki ya Mas Jen. Tiba jodoh ya. Jodoh. 5 mau tiba. 5 timbone Jodoh, jodoh rezeki rezeki pati, pati, jodoh jodoh rezeki. Temu rezekine, rezekine beliau berdua itu akan melimpah ruah. Tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah kaya ngene lho Mas. Tembunge 1 karo 5 kok iso dirangkum iso dadi Temu, apik Pak. ukarane. Ora kepentingan golongan, ning kepentingan umum. Nah, kuwi lho, Umum. Ngoten lho. Maune golongan terus pindah teng umum. Jenengan niku mesti Lek kula mau disiki ngomong. yo, Kula wae disiki sik apa? mendek terus anu Ya kan wes. disi ngoten lho. Apa? Getingne Loh, jenengan niku. nah tapi kalau beliau ada Mas J, Mas Tuntas. Mas Tuntas. Kenapa yang diberi amanah mutlak yang dipercaya Mas Jatmiko? Mas Jatmiko wis pas. Mas Jatmiko Jomoko. Jomoko. Ora Ono cara. ora elek pateni kowe. Mboten, ah rasa dipateni kusuk mati dhewe kula niku ngoten. Ana Caraka ki 13. Nggih, nggih. Mahana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Ma 16. 16. 13 karo 16 29. Nggih. Karo Ka Hana Caraka 5. 29 karo 5 Ayo jelas piro kuwi? 34. 34 ki angkane 3 karo Papat, jumlah 7. pitu. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Dadi wis jodoh Mas Jatmiko, setiap kali sosialisasi beliau Mas Tuntas karo Mas J, ora ana liya sing nderekke ya kuwi Mas Jatmiko. Lho kuwi lho Mas. Lho. Cocoke kuwi lho. Ngoten lho Mas Jatmiko. Jomoko ki dadine jodoh. Jodoh Mas Jatmiko. Ngoten lho Mas Jatmiko. Iya. Iki lho, jodoh. Nek jo klitik lalu. Jo kritik dijukuk klitik. Kritik ki ko karo to. Bener. Ko ki hana caraka 5, to ki 7. Nggih. 5 karo 7 13. 12. Lah yo kurangi 1. Mesti pekok lho iki ya. Lah yo kuwi 5 karo 7. 12 sakone 1 karo loro. 5 karo 7 kuwi 12. Lah iya. Lah iya rolas. Angkane 1 karo loro Loro. jumlah 3. Telu. Jodoh rezeki Rezeki pati. pati. Lah Lah, hati-hati kowe. Lho Mas kok tiba pati to Mas? Nah, Kok ngedek-ngedeki to iki? iki bahaya kowe. Sik tok, kowe iki kepiye tok? Lah iya klik. Lah ya klitik kok karo to. Iki jumlahe padha lho. Padha, Pak. Padha karo awakmu ya padha. Lah nggih padha. Iya. Kula ya kluthuk kok karo to. 5 karo 7. 7 jumlahe 12. Angkane 1 1 karo loro. Jumlahe Telu. 3. Lah lek aku pati jodoh rezeki. Insyaallah aku akeh rezekine bengi iki. Lho kok beda piye? Sik Iya, Mas. Dadi trap-trapan ram Sik basa Jawa. lambemu aja angger jeblak ae kowe. Iki apa to? Lho kowe karo aku padha. Lah ya padha basa iki mujane iki. klitik. Kritik iki kok karo to. Angkane 3 karo 5 karo 7. Nah, Jumlahe 13 lho. 12. 11 kalau 1 karo loro Iya. jumlahe poh jange idumu monstrat lho tak apa. 1 karo loro, Loro. 3. Lah iya. Kowe iki Jodoh rezeki pati. Lah iki to. Lah iya. Sampe lak padha. Padha aku. Piye? Ngono to. Pati jodoh rezeki. Dadi insyaallah aku akeh rezekine bengi iki. Oh, lah patine didhisikne, Bos. Layakno Wis slamet diakali, kowe. Kak. Wah, bleset lambe. Golek slamet. Oh, ora apa-apa, berarti yen aku kepiye? Patimu keri. Jodoh rezeki rezeki pati. Berarti patine Keri. arek sampean Pati jodoh rezeki. berarti patine dhisik iki. Ya ngono to, Mas. Nggih, leres, Kita leres. lak yo Yo. nyaman to. Berarti Berarti yen aku Piye? patiku keri iso nderekke Mas Jatmiko. Aku dhisik kok. Aku kira-kira sak kerimu. Lho nyapa kok Sabarmu. Iki jenenge ya wedi ngene iki. Tapi non saya Mas Jatmiko. pripun Mas? Ngeten niki non saya niki mau menggojek, niki mau gojek. Nggih. Melengkapi. Ini hanya pemanasan. Intermezzo. Intermezzo. Ya ya ya. Dan jane Lah iki yen awake dhewe goleki Jawa. serius Niki iki. wis temu Jawane, Pak. Heeh. Iki yang digoleki lho ya. Nggih. Rasa iki situasional iki. Nggih. Pasunggatan bengi iki iso dadi pengeling-eling penyanipun Mas Tuntas karo Dengan Mas Mas J. Oh, Iki gitu tenanan. ya. Aku tak delok iki mau. Hmm. Nyapa kok ora lali karo polo kependem. Loh, sebab pola kependem kuwi lak wawan sing dipendem ana ing Kuwi bumi. kuwi ana werdine. Hmm. Gedang. Iya ya, kuwi Gedang gemandul. ki saka tembung gegayuane Mas Tuntas.
karo Mas Jen insyaallah bakal diijabahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loh, gegayuane. Gegayane geki gedang. Dange apa, Mas? Dan ki dangan. Dangan ki waras, sing maune lara dadi waras, sing maune ora duwe dadi duwe. Insyaallah dalam kepemimpinane Mas Tuntas besok sing lara dadi waras, sing ora duwe dadi duwe. Kesejahteraan Terjamin. alhamdulillah. Gedang. Dangki dangan. Cobi penjan pirsani Mas. Enak apa neh? Menika wonten telo. Telo ki saka tembung Til. Iki nggon telok banter iki. Tel menika saka tembung telekomunikasi. Kowe iki mesti kok Loh iya. Iya. Jadi komunikasi. beliau Mas Tuntas besok yang ngasta dadi bupati. Iya. Kuwi telekomunikasi terhadap masyarakat itu tidak ada batasnya. Alhamdulillah. Jadi masyarakat yang membutuhkan kepentingan pejabat, insya Allah bakal transparan, insya Allah bakal penak. Pak, niki kula nyuwun niki langsung tujuan karo pejabat, insya Allah akan terrealisasi apa yang menjadi kebutuhan masyarakat. Karena dasarnya ada Telekomunikasi. Tanpa batas. Tanpa wates, Pak. Nggih. Telo menika telekomunikasi. Iya, aku Iya, iya. ngerti. Lo menika saka tembung longgar. Eh. Sesibuk apapun beliau ngasta dadi bupati besok, itu waktunya akan dilonggarkan untuk warga masyarakat. 24 jam. 24 jam untuk masyarakat, Pak. Loh. Open house. Open house. Nek nggen kula ora iso open house, Pak. Lah napa? Ora nek lawange dadi aku ora iso open house aku semen. Ya beda meneh Iya, nek kuwi. iya. Apa meneh? Nuwun sewu. Enak Menika meneh? lak wonten gedang lajeng telo. Telo nek apa neh? Kacang. Kacang. Kacang kuwi ngelingne kowe aja kakean cangkem. Dadi kowe mek tekak-tekak tok. Anggo nembang mawon timbang niki sok perang dulur tenan niki. Iya. Diselingi nembang ya. Iki lho, iki lek Diselingi kok kowe nembang ya. penak tok kowe Mas Amu. Diselingi nembang. Nggih, Pak. Kalau- Pak Jatmiko. Pak Tuntas lak nem- tindak. nemu, heeh. Nemu sinten? Mas J lak dereng tindak. Oh ngono. Nggih. Oh iya. Kersanipun Abdul, Nggih, kersanipun sedaya menika jangkep. Heeh. Beliau Mas J katuran tindak wonten sasana pawan. Oh nggih. Siap. Monggo Mas J. Nggih. Minggah dhateng panggung. Yo, diringi anu meteraman, Jo. Ya, Teluk monggo, ndak. Monggo Mas J. Jangan lupa, Pak, pakai bahasa Eropa, Mas J. Siap, siap, Oh, siap. nggih. Alhamdulillah. Jan. Ngetes basane Inggris si kluthuk niku, Mas. Siap. Mantes, Oh, Mas. ahli itu ada wis menguasai 7 bahasa ya kowe. Tujuh bahasa aku, basa Solo, Blora, Rembang, aku wis ora. Piye ta iki? Kita kuwi kok iso bos, kuwi ame basa manca kuwi lho. Sugeng dalu Mas. Nyun pangapunten lho Bleh. Kula napa niku Waduk, Waduk pantun anggen duka kula nggih. matur dumateng panjenengan. Nggih. Oh, ya, ya. Nama lengkap sinten Mas? Mas. Jayendra. Depan pakai Raden. Oh, ngoten nggih. Wow, Raden iki, iki. Jayendra. Alhamdulillah keturunan abdi dalem. Ya nggih, berarti tidak Niki jauh. Mas kula nggih sami. Saya juga keturunan abdi dalam. Saya juga RM dulu. Oh, nggih. Raden Mas. Apa kuwi? Rosokan menungso kula. Oh tak kira Raden Mas. Oh darah biru, darah biru. Darah biru suwira mangan pucet kula niki nanti. Iki, iki. Mas ya, ya anu saya bangga mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita jenengan dan juga Mas Tuntas untuk menjadikan warga masyarakat dengan independen tanpa ditumpangi politik, insya Allah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, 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 amin. Pun sakniki patene hiburan. Bebas hiburan, Pak. Dados pejabat nu lunak nggih Mas sakniki nggih. Tidak terlalu banyak bahasa, tapi yang penting pendekatan kepada Betul. masyarakat. Masyarakat. Iya. Betul, betul, betul. Monggo nderekke panjenengan napa? Kula siap mawon niki. Pun. Kalau tadi Nyanyi napa? Mas Tuntas lah ampun nemu. Nggih, sampun nemu. Panjenengan nandur. Dadi kene sing Wah. nandur sing nemu Mas Kula niku Tuntas. namung penikmat lagu nggih. Wah, alhamdulillah. Naikkan nyanyi mboten saged. Begitu. Anu tapi ada lagu favorit wonten nggih? Lagu favorit ngoten nggih. Ada. Nggih mboten wonten. Ah, nggih ngeten mawon. Sing penting ngeten mawon. Penake kita lah nyanyi ra iso lagu favorit. Ngeten mawon jan ninggali mawon dadi napa nyanyi ngeten ini mawon. Lah entek-entene lak ndlemis ta kuwi. Wong sampean ki wis turah blawa kok ninggali. Tapi saya bangga Pak, jenengan tetap semangat walaupun lampu mati jenengan mboten kondur, Alhamdulillah. tetap nenggoni, nunggoni lan nyengkuyung
seniman seniwati ngasta ing dalem menika. Berarti ki kalih ndonga supaya amin wanita. amin amin. Requestipun menapa? Ya Mas request Yen? Pak, request Mas Yen. Request kagem sinten? Request maksudnya lagu apa Lagune yang- napa? Ya, Sing gersake. untuk menghibur warga masyarakat di sini. Lintang Oke, Asmara. siap. Nyun pangapunten niki lintang asmara dereng saged niki dipun gantos lintang kemukus ngoten dipun kula dadi Buntel ndasmu kuwi. Wong iki tembang kok iso mbok Sesuai sewahi. permintaan penonton. Siap, Nggih, siap, nggih, siap, Lintang siap, Mas. Asmara. Yen. Siap, Mas. Ngaten, Yen, siap, Mas. Yen. Yen, Pak. Terima kasih, Matur sukses nuwun, selalu. sami-sami. Mudah-mudahan kabul kajatisyanipun, Mas. Amin, Yen. amin, amin, Ya, amin. matur sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun, sembah Mas, nuwun. makasih sehat selalu. Iya, Nggih, iya, nggih. iya. Mas, santak, Mas, santak, Mas. Anu satu pertanyaan. Iya, Mas. Anu kira-kira nyablon kaos niku pun pinten jumlah ini dadi yoga-yoga nggih angsal ngoten dadi seneng ngoten sampean. Ayo gampang, engko panitia lah ya wis gambarmu ya dipasang nggone daleme Mas J lho. Gowedi ngono tulisi awas anjing galak wis. Tulisi gowedi. Lah iya. Tapi kula ngambil setunggal. Oh nggih. Sinten, Iki Mas? sing Mas, Sinten sing ndi dipilih? Mas, Niki, Mas. derek. Sing Dipilih dhewe. Sing rada Kula proteine niku ora gedhi. apal kula kalih sekolah niku kan Iki ya proteine gedhi lah niki. Mas Nutuk sing rada kena Karo sing stunting ndi? iki. Lah iki, heeh. Ah, Sing cilik ndi? jajal. saged ya, Nduk ya. Saged kamu. Sampanku kira-kira jam 2 pindah nggon ya, Nduk ya. Lah nyapa, Mas? Biasanya jam 2 ki butone wayahe nguyuh. Kulo ora ana sampan ya. Lah kowe iki wis mbleset tok omonganmu iki. Kon. Coba Mas, kote sak pinten Mas? Kote Mas. Wah, Kot. pinter musik tadi kok. Wong ayu tresna ku kinarya tamba nah Kote, Mas. susah jroning batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku Ojo guyang-guyak tamu iki. tulus jroning kalbu diajeng dalam kang besok yen Mas Tuntas lan Mas J lenggah kusik Bos yen Mas Kusik, Tuntas Mas. karo Mas J lenggah nggih sampeyan tak aturke beliau berdua muga-muga iso dadi camat utawa sikcam ya nduk kula ya pawakmu dadi camat apik sikcam ya apik ya ampun masa to Ya toh, malah bojomu susi gilani toh. mau ketok ya halus ki kok iso ketok salah tempat ketok bocah ki coba kok mbok pijiti to Mas Kok belum tok to awakmu iki. lah gak mbok openi lho piye to Wong dengi tak openi sampean ki nyaun mamu mesti norno lho. Isuk mesti beda, awan beda. Iki kaya kan isuk pecel, awan rawon, sore soto. Lah sampean ki isuk kroto, awan sulur Hongkong. pemangsamu anak mureno apa pakani kaya ngono wong ki difasilitasi bojo Ya, ki dimakmurke lho Sawise lagi kok. senajan gede Ne banyu segara tresnaku ora bakal serna. senadyan Parane si apik awakmu. ya no aku wis tresno ra bisa dipisahno api aku ya Mas Ian Awakmu wis kemajuan, Nduk. kemajuan pripun Mas Lensamu sekmu biru. Lah dengi piye? Dengi awakmu tuku lensa rupane putih. Malah tak sama kaya kuntilanak dengane. Lah kuwi ora pas kok mangsamu. Ning wong sik- kene gandrung kok kaya ngono to Mas coba rungokno suaraku ya. Nduk. nggih Ayo, Mas. Bebareng karo sliramu ya. Iya. Nduk. Coba Mas. Mas. Mas Oh iya. musik. Oh enek koordinatore. Koordinatore. Coba. Musiknya duwe koordinator. Pelatih gitu, musik, kreatif pelatih ya. musik. Iya iya iya. Coba Nduk. Dah, Iki dah. bareng karo kanca-kanca musik ringkes musik iki dadi Iki sing garan semen iki lho, anak Iki beda Jawa Timur lho, Mas. anak bae Mas Dedek ku ya ayo ku ya. Coba. Iya. Coba Mas. Dhewe iso awet atut runtut reruntungan ya Jan. Nggih, Ben kabeh, ben kabeh. amin Napa? Ben kabeh. Lah ngopo to? Saku tak dhewe ta Mas. Loh. Lah nek iki milih aku ki mergo enek apike lho. Terus aku Ah. tak. masa yo karo Mas Jan. Moh aku.
Ayo, Gas. ngene lho. Nek Apa, pomo, apa? sik Mas Jat. Nek Wah, pomo sampean karo Mas pedang. Lutuk jajal. Sampean karo Mas Lutuk. Aku peh, lah kok pawak. Dicandra. Iki sing diarani wanita sing pawakane kaya katan bat ya, Pak. Cilik. 你说什么？我不知道。哦都是我不喜欢，哦，这是我不喜欢你说什么？ 99. Oh, turunan Chinese to Mas ki. Ya. Oh, Masya Allah. Ya, Cina. imbangno, imbangno. Wis sinden kok 我 Cina. 99. 不知道什么意思？我懂，mak deng deng. Apa kok gedeng-deng barang iki guys. Wah, wegah aku wis. Iya, Kowe mah bener lho. dudoke Mas. Maksudnya udunku lho, seperti teng lho. 什么意思吧？ Apa ta? 什么意思，哥哥？是都是。说啥？我不知道，我不明白。 ngomong apa iki? Wah, sok Yo nek ngene iki ora ngerti berarti iki memang Oh, khasnya China. sinden saiki iki ngono. Thank you very much, thank you very much. 啊，谢谢。asma. Sesek iki 你 matur 不舒服 nuwun. 吗？ Wah, kok sesek asma kok iso. Cai kena asma kita. Makasih ya, Nduk. Makasih nggih. Nggih. Ya, makasih. Asma ya, sapa ya. untuk sayu? Kula Yayi. Eh? Yayi. Oh, alah Yayi. Nggih. Yayi sing nambu. Yayi. Wah, yo kok kon lenggah kowe iki sing. Lah aku nggak ditanya namanya. Alah, jenengmu gembrot ngono. Weh, sama nih lo kuru. Karo aku yo penak aku iki kuru wates ngene. Kuliah kono ae. Putere piye? Emang. Lho wong bocah segere koyo ngene kok. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Anggun. Anggun banget. Anggun kowe ngerti iki dinane apa ki? Hari ini Selasa. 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 Jenengmu Anggun pas hari ini Selasa. Anggun itu Selasa jauh dikala kamu sedang saya impikan Cahayu. Iya, iya. Selasa jauh. Selasa, kuwi serasa kok Loh. Selasa beda. Lho sing penting lak pas to, waton muni iki sing penting pas ngono. Pas Habis apa? Selasa apa, Dek? Rabu. Rabukan hatimu untuk mencapai cita-cita cintaku ya, Dek. Waduh. Rabu. Habis Rabu apa? Kamis. Kamiskinan tidak menjadi halangan untuk cintaku dan cintamu ya, Dek. Kasih. Jumat. Jumat awake dhewe leren sik, aku tak istiqomah ya, Dek. Sabtu. Sabtu kan cintaku dan cintamu menjalin hubungan yang sakinah Ya, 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 mawaddah Minggu. warahmah. Minggu waya sok mekar sesuk jalani kowe. Wis ora iso. Nggih, sampun. Ono. Makasih, Mas. Tanglu, Nggih. Lah niku. Mas Terima Jat. kasih. Niku Halo, lak Mas Didi. pandemen. Nggih, matur suwun, Pak. Sanes hotel saged kepanggih malih. Kowe ndisi kersa iki ngapa kok iso? Tenangno pikirmu. Mboten lho. Iya. Kula kan kalian jenengan iki lho Mas. Lah ya kita ado-ado tak gorene lho, tenang. Nggih, saestu kula niku Kowe. kangen ngeten iki remen sangat saged panjenengan. Kira-kira meh 8 tahun setengah mboten kepanjenengan. Mangsamu lho dek ngene Klaten iki apa kok iso mangsane? Tasih kathah ingkang dipun incipi, Mas. Ije, tasih. Lah menika Kula niku jan niku sakniki sinden jan nom-nom lho Mas sinden niku. anu ki ngersake Dik Hana. Oke. Lah menika wonten Oh, alah pindah nggon. sugeng dalu Pak Dalang nggih saking kula penggemar Dalang PDXXS. Alhamdulillah. Nuwun. Ngira mudeng ta kowe. Dereng. Lha iki sing ngene anuat kae Mas Mubayu kae. Oke. Ya dibaptis anu Mas nganggo Dalang PDXXX. Lah terus channel iki tak nganggo PD kuwi. Niki enten ngersake Gerajakan Banyuwangi, Siap, Mas. Bos. Nah, Lanjut. niku sing anu Mbak Mbak Ana. Hana. Ana. Oh, nggih, Hana. Pakai dibawani terus dijengglengke mon sisan. Oh, ngaten? Nggih, Oh, no. nggih, dibawani. Nggih, Mbak. Nggih, monggo. Sik sore kok. Ajeng nopo kian? Lah iya. Teh Mbak Ana iki jan tak delok dari 5 sinden ini sing bangir dhewe irunge sampean Mbak Ana. Loh, malah pengen bojo ndek bojo mbangir ki apik kok. Aku ibu bojoku mbiyen bangir tak jak irung bangir ngisin-ngisini kok. Lah kok saged Tak jak mertamu to, pas ngombe teh ngono irunge slulup sik. saking kembangiran Lambemu. Bojomu. Ya beda karo Mbak Hana, mbok tanding karo bojomu. Oh. Lah nek niki jelas tarik benang to, Mas. Nah, Ngono nah kulite iya. kenceng kabeh Oh. tanpa keriput. Putih ya ta. Menika natural, Mas. Oh, natural? Nggih, mboten Alhamdulillah. mboten mawi tarik benang. Ora anu kok sampean putih iki gawe skincare apa lagi Mbak Ana? Mboten. Oh enggak ya berarti beda karo Air bojoku ya. wudu. Beda karo bojoku ya. Lah pripun? Bojoku nggih skincare. Napa skincare? Skincare siang malam wong desa to bojoku. Tak Nggih. tukane skincare ki siang malam. Lah kok digawe bareng, Mas? Loh, kok iso? Nggih, karepe ben cepet ngoten lho. Siang malam digawe bareng sari malah kulite belang kayak tekek malah sakniki. Lah ra mbok kowe wawasan cara pemakaiane iki Lah kepiye? siang bojoku ben Ra? karepe ben cepet tok. Ngono. Mbak Ana.
Injih, Mas. Monggo Mbak Anang nggih. Cacek modele siap. Piyai Nggih. piyai. Menika Grajakan Banyuwangi lajeng mangke ingkang mendampingi kula kalian Mas. Injih. Oh, nggih. Dibawani lah kawur piyen? Nggih. Iya. Ah, bawani. Nggih. Dijenglengke to niki. Siap. Nggih. Dasan lah Yo, pengendange. Anu, Jajal. sapa? Coba pengendange. Adikku Bontot. Oh, nggih menika. Bontot apa sapa kono? Nah, disiapke sik. Sengendange kaya greng to, Yan. Oh, tak kira greng. Tak kira dalang srage. Iki anu salon sing kene ramuni Mas. Tolong donekke iki mung nang kene. Oh, Mendem nggih. suarane. Lek Nggih. grenge kono duduk greng. Iki ngono barongan. Dadi greng barongan. Yo, kayak apa? Ya. Membiat mayun hemat. Pelayoy kembang maju. Ya. Pak, kula ajrih dingetenke, Pak. Piye? Ajrih dijengleng ngeten niki kula kedah pripun jenengan ajari riyen. Nek jengleng alon-alon Mas Lidi. Kula diajari riyen, Mas. Sik to. Nek perkara marahi gampang kuwi mang menite langsung profesional pisan. Ning sing dadi pertanyaan sing ngedram kuwi lho. Sing dembung lho. Kancane apa? Anu, nek sing ngedram anu luput sapa kono dianu sik. Boten niki betul luput. Ora niki sing dembung lho malah. Keterak segondok karo mie ngono kuwi. Iya. Iya. Balen Dok. Baleni, ben rotok baleni, baleni. greng kabeh. Iya. Ya. Membiat mayun hemat. Pelayoy kembang maju. Yup. Nah, ngene lho penak. Dereng pas wau. Wah, lah nek perkara iki aku gak iso ngalami aku iki. Iki jurusane beda iki. Pas lan ora gumantung rasa, Dik. Oh nggih. Terus sing ngepasne aku wae. Urung wayahe barang kok au. Semangat. Selak sing nyang wae. Suwarane Pelayo Mas suarane nduk lembyang Banyuwangi. Oi. Mas, bener. Dramun ditebas. Ramun tita. Mare gawane greng ku lho susah iku. Berat. Jes ngono. Ah, wis. Layakno ora tau mayang kowe. Ayo. gendeng belah biangan. Pelayoy suarane lho kembang. Yo, sing dhuwur. Ya. Aduh nek. Hop. Sampai. Mas. Ya. Penak mek das. Lah ngapa? Kene mencolot, kene mak pok ngono ya iki. Ya kene ya gringgingen lho, Bos. Lah kuwi kudu dibenake sik. Sak bendrat lho jane iku sak. Apa ora teyek. Aku sama nek beler. Jenenge kok ya. Pripun Mas, kesel dereng jenglenge. Loh, jok kluthuk kok Kula kesel. niku ora nek keselin sandingan karo wong ayu, Mbak. Wah, Anjenengan pun gadah garwan? alah. Tesih single alhamdulillah. Kowe arep nyedek Saestu, sik single. Sik dereng gadah garwa. Dereng. Pak aku tak mulih bojoku tak tekeke jajal kowe. Yo, ya Allah. Bojo kok mbok sia-siai karepmu piye? Lah iya. Kono kaya kok jare sampean ki nderekke Mas Tuntas, Mas Jack. Cintailah istrimu sebagai malaikatmu. Kesuksesan seorang suami tersupport dalam kesetiaan istri yang Lah setia. nek wong ayu ngene, Bos. Yo saayu-ayu kok. Kesuksesan suami itu adalah kesuksesan pendamping istri yang setia. Jadi nenek wong lanang sukses, pendampingnya itu ada istri yang setia. Oh, lanang sukses. Pendampingnya mesti nek wong wedok sing setia. Mbah iki bahaya iki. Loh, lah ngapa? Lek bahasa Indonesia iki lawan katane ngedeni iki. Piye kuwi? Di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada Istri yang setia. lagi sumpah lek sing lanang ra sukses sing wedok minggat iki.
Oh lah iya kuwi beda, jalane beda nek kuwi. Salah pepatah kuwi salah. Ah sing bener Sing piye? bener ki di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya ada istri yang setia. Loh. Bojoku ngono anu ya, bojoku tak tekeke ya. Ya ampun. Kowe aja sia-sia karo wanita lho. Wanita ki wani ditata piye-piye yen kowe yen nembung tresno, mbok jaluk nggone wong tuwa. Aja mbok gawe lara Mas, atine nelongso. Nek kowe ra tresno, balekno ning nggone wong tuwa. Siji nek ra percaya, titipno ning bali desa. Ndek iki tak dekek ning bali desa malah dipek kami tuwa. Lah kami tuamu ki ndagas kok iso. Ayo monggo buka kami tuwa. Nyarang bayi nuswantara. Welah yo, iman. Sampeyan asmane sapa? Hana. Anu ndek titok lah, ndek titok lah. Wonten. Sampeyan tau ndelok titokku lah. Boten. Aku bakul sepatu lho, bakul sepatu aku biasanya aku bakul. Aja Dik, sepatune Promo iki. sepatune lim-liman, jahitane ndredet. Liliman matamu ngono. Aku ndek iki tuku loro. Banyu Aki. wangi Sintene ayu-ayu. etan kenong kulon Praga. kulon segara Kulon Praga iki apa? kulon praga ki yo kadoan kok iso Keling-keling iki Cedak-cedak wae. wetan kenong kulon segara Piye-piye iso gocekan ngono ra lho. ora iso modele rae kaya gemuk iso mon gocekan kuwi ayo Dik Lor lan kidul alas angker kang liwat sinden iki duwe ciri khas dhewe. Ciri khasnya apa? Angger nembang nek mboten slendange disampirke tangan, nek mboten ngoten tangane mesti ngeten terus. Niki berarti nandake yen plagiate ya rada apik. Dadi nembang nggih nutupi nerpes, slendange tumpangke tangan, kadang tangane umek kae. Enten bojo kula nggih ngoten. Oh, bojomu? Nggih, nek nembang ngoten sikile obah ae. Ya. Nen kalimat ngoten obah terus karena nutupi nerpes. bojoku lho nggih ngoten kok. Bojomu piye nek Bojoku bojomu? nembang men kaliwat ngeten ya. Ya. Liwat. Kok pas nemen la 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 la. Saiki nyopo urusan? Asli ngeten nggih wendono. Saniki pun ganti saniki. Pas karo linggo piye? Kali itu KS. Aku iki suwira petuk Mas Jatmiko ternyata saya Mas Jatmiko layakno to. Dalang ora dipenke. Lah sing dipenke apa? Dadi mantri suntik. Loh, kok iso? Lah iki lho, klambine putih garane tas kaya ngene kaya. Kuwi buku lakon kok iso ada. Jagani ya Gus enek sing semaput gawe. Ya. Karena saya Dek, Nduk. nggih Ya, sip. Loh iya ta, tumpangke kene. niki kersane mboten teng pundi-pundi Kawibawane beda, Nduk. Nggih. Sinden ki nek numpangke slendang ning nggon astane iki kawibawane beda. Ketok mriyayi. nggih nek ngeten ketok napa Ayo ketok lembeane kurang pas. oh nggih Iya ta. Bela miangan Bela miangan Aja takon susah senang bisa
Manduk kok, Nduk. Pripun? Buke nggih jilbab coklate tak kira ngguyu kekelen dingkluk-dingkluk. Oh ngantuk jebule. Tak kira ndungkluk-dingkluk ngono. Gumel yaring, gumel yaring, gumel yaring taman sari Nuswantara. Ya. Dados. Yuk. Hei, yo. kancane kemringet kok penak. Kan ya rukun hidup. Hidup rukun piye lagi sanyan ngene. Ya terus lek mulai keringet ndi? Lah aku kok kakeh nyukan engko ora kebagian nyuk cilaka lho engko. Paling tidak tunjukkan bahwa kamu itu mempunyai skill kemampuan ngono lho. Skill ya tak gawa kabeh lho. Lho kuwi skill kok iso. Yeh, Mbak Ana terima kasih. Nggih, Mbak Ana. Saiki ndurutno genti. Oh, Mbak Ana tuh. Oh, melu to no ngono.
Wis kenal. Mboten nggih ya ira-ira ben tak. Mas, mula tak gawa rene iki sampeyan iki gen ngerti wajah-wajah. Yah, kula niku pangling Mas Jat. Rikala semanten jenengan niku kan rada sepuh-sepuh to. Sakniki jan muda-muda kabeh. Tenan Mas Jatmiko iki tau ngasta ya. Nggo sinden tuwek sitok ning pojok dudal-duduli wong mendem wae. Wis ora aman belas kok. Rikala ning Jawa Timur ya. Nggih, nggih. Ayo no. Ya. Alah. Jemput sik. No iki jajak kemana. Aduh dek aku sing ngelupet. Aja bicara brangat. Wong ayu dadi semrawut. Ning kali gawa pancingan. Wong lali ora kelingan. Ini Pak kepenak toh. Kemesraan tuh harus kita tanamkan. Nggih, leres niku. Hmm. Kok sampean ra iso romantis napa to? Anu pipimu kok anek kretip-kretip gilap kayak Biasa. bojomu ra mbok kretip-kretip. Ndek ngintak-ngintak kretip tak wae beling ndase kira. Lho kok Reok kowe. oh Mas lagi iki lho, krayon ngono kuwi lho. Coba. Niki ganti. Nggih. Mbok saged jan niki. Nah, Iki lho saged. nah. No, ayo nembang no. Nano. Lah retno nyeluk apa? Masa No. Iki jane apa? untung mbok kawat lho. Iya ngapa? Cepoten. Ya ngapa? Ndek iki bojoku tak kawat. Lah kok pas ane udan to, terus sambil mledek lambene tinggalan iki. Apa ya? Kok tak copote nekno? Kuwi ra mbok igron kok. Grone. Nek mbok igron ora. Malah tak ndek ngene tak ajak dolan to. Terus? Kula pas dolan ning Sukoharjo. Nggih. Kula tak ajak ning depot. Aku kan pesen ki ya penak lho. Aku senenganku yen tempe ngono. Rawon lho bojoku ora ngelingi ngono. Wis untune dikawat to. Nggih. Lah kok pesen iki cak kangkung, Mas. Oseng-oseng kangkung kae. Sing kangkung. Masakan Cina kuwi. Nggih, lah kok dipangani kok kangkunge kewer-kewer ngene. Metu kok rumah makan malah kaya pager cangkeme. Pager lumutan. Rambut tek. Gilaan. Rambut tekke lho. Malah gila. Mboten. Ora bayangke aku. Anu ndang pegaten ndang kekno grenge lho. Wis doyan ya. Kok jur kerang-kerang. Kula iki kangen kok kali dulur lanang iki kok. Iya. Tembangipun ngagem klasik Apa, Dok? Anu ninggal katresnan. Ah. Nggih, Mas. Ninggal katresnan. Tinggal wae kates Kula kamu. kadang-kadang kula ingkang Tinggal ya? saking Jakarta Mas. Loh. Dinu. Rawuh. Gi. Oh, Mas Dino to? Nggih. Rawuh. Lah, temen. Dino. Iki lho netizen iki lho Lah nggih iki netizen. lho. Ninggal katresnan. Kalian nika salam kula kanggo seniman-seniman sing nglumpuk nika wis tak Kanca-kanca dongane. dalang, Kanca-kanca kanca-kanca. dalang nika Oh nglumpuk kabeh. iya, adikku anggih. Nggih, Mas Samar ya nggih rawuh Amar niku. Oh iya adikku. Amar sapa? Amar Said. Lho. Amar Pragopo. Mas Amar lho, putrane Mas Sleng lho. Niki MC Kondang Sangga Buana kek jagon kali kula ngian. Oh anu Mas sapa ki? Mas Dargombes. Heeh. Jagung bes Sapa? kiper. Kang Sune. Sapa jale? Is Mas Angga Buana lah pokoknya. Aku kok lali. Iya, Mas Klinik Luduk. Dawa, Pak. Didongake ya. Pak So, Jan. Nek wis DCT sampean kok di anu Mas Tunas diatur ning Sukoharjo. Pon to, kula niku lek sing ngejak delang-delang riki kula ora bakal ngewe rego. Amin. Saestu. Amin. Kula Niku niku Mas Tuntas. Nggih, sing Mas Tuntas mireng kiam, sing Pak. ngewe rego asisten kula mengke ngoten lho. Dadi kula ora tau ngewe rego dadi. Padha ae. Napa ge anu? No? Niku anu Nano. Sik tak geke anu Mas. Apa? Bawa saite wae carangan toprak jajan. Ya. Sik sekolah ya? Ya kuwi Halo? Sik sekolah Alhamdulillah sampun lulus. SMA. Nggih. SMKI. Oh, SMKI. Nggih. Neng isi, nulis neng isi. Insyaallah pangestune. Tak dongakne muga-muga. Anakmu ya sekolah menengah ngono apa? Dek ingin nengah kejeron minggirne akhirnya. Maksudnya di perguruan tinggi. Jamang ide kedurun sambil bledek kok ngekel. Coba lam tilam ya iki seneng. Nah Iya, kula iya. kentonke Mbah Haji Anom Suroto nggih. Nggih, Iya, kalian siap, Bapak siap. nggih. Siap. Kelia di lanang si Om Bayu. Mas Om Bayu nggih Mas. Nggih. Lam tilam Wah, ngaten iki kangen kula. paraci iwatan paku lingan. Kowe apa ora kelingan tak ble-ble rambutmu mbiyen cah? Kula kelingan Kang Mas. Kuwi ndudoke rasa katresnanku. Enjih Kang Mas. Awakmu apa ora kelingan biyen tak biyak rambutmu? Ora. Pancen dia ora tahu aku biyen. Ya angkrek nang kene ono.
Iya. Eno sing gere genset lho kok iso. Gandese luwese aduh Nimas. Diajeng. Jane iki ngapa? Golek iya apa? Lho kowe iki nyapa ngurusi aku iki? Nang kene iki kerja lho. Lunggah lungguh tok gaweane. Lha iki ya kerja ya lingguh Yohan. Lah kan nabuh. Kowe nyeneni iki berarti. Nyeneni iki. Heh? Iki Iki ya kerja ya lingguh tok lho. Crintisan iki. Pak, seneni iki lho Pak, sampean. Lek. Aku lagi ngangkremi ndokku. Kok Lek, seneni lho Lek, sampean Lek. Lek mbahmu iki. Mangsamu bakul dong jati lho, Pak. Lalik-lalik. Lingguh. Aku nglaras kok karo ngkremi ndokku. Nggih, Mas Sat. Gandese luwese aduh Nimas. Diajen sadurunge awake dhewe tetembangan Nggih. sing wis adat lumaku kudu ana iklan-iklan sing arepe nderek nyengkuyung pagelaran bengi iki ya. Nggih, Kang Mas. Sponsor. Apa to sponsor bengi iki sing arepe nyengkuyung? Apa niku? Lah iki lho. Iki lho. Ya. Selamat malam. Asik. Apa iki? Bapak-bapak, ibu-ibu, jika mana di rumah Anda kelihatan suram, maka dari itu gantilah lampu Anda dengan lampu Osram. Apa yang meniklane? Lah, Ning kuning. Mas, mbok boleh sakit ngampil eblek tunggal, Mas. Nah, niki. Nah. Ora enak kowe digawe kuwi aja. Ora enak, Dhewe. no. Dhewe ngono. Lancir kuning kinawa lian. iklan ora iki. Kayak nang TV, kayak nang TV. Nah, kayak nang TV lho. Nah, ono aku ning Kowe nang kene lho, kowe nang kene lho. Nah, kowe kok. Ah, kayak nang TV kok. Diajeng Nggih, Kang Mas. iki iso diteruske nanging kudu sabar ya Diajeng. Nggih, Kang Mas. Awake dhewe kudu nganti apa to sing bakal nyengkuyung pagelaran bengi iki. Nggih. Kowe kepengin ngerti sing nyengkuyung pagelaran wayang Napa bengi? niku? Iki lho, celorot. Acara akan kami teruskan, tapi tetap saya mengingatkan bahwasanya di cuaca seperti ini kadang-kadang fisik kita juga berbeda, maka dari itu kemana-mana agar tidak masuk angin, bawalah minyak angin caplang. Terima kasih, acara akan kami lanjutkan kembali. Ayune mlebese aduh Nimas. Intenipun Kakang Diajeng. Nggih, Kang Mas. Sing siji ki aja nganti mbok lewatke. Oh, nggih. Mergo iki sponsor sing paling gedhe ya Diajeng. Nggih, Kang Apa to Mas. sponsor sing arepe lewat ana ing bengi iki? Napa niku? Lah iki lho, celana. Kula jog luduk. Riyen kula kenging penyakit kopoken. Tapi alhamdulillah sak sampun terapi tenggene Pak Hatmanto. Sanika saged mari pramila saking menika kula ngaturaken matur suwun Pak Hatmanto. TV bosok iki. Wong TV kelas nasional kok nyakit-nyakit kopokan. Kowe iki sak munggo blas kok kowe. Ayo kali terakhir dintake. Inten-intene. Sing apik to. Sing apik. Karo ndodok, karo lho ngono lho ekspresi. Ning kuning. Lancir kuning. Ginawa liya jancuk. Lah ada mbok cepot. Masa kuping kok mbok keropok ya. Lah ada mbok cepot. Maksane Aja guyu kowe. Lah ngapa guyuk ra oleh iki?
Engko tak keropok lho iku. Intenipun Kakang Dewe. Kanca-kanca Pira Pradangga. Gendingin apa, Bos? Imbang ngono katresnan. Nggih. Apa mau? Napa, Pak? Ninggal katresnan. Nggih. Wah, tak kira imbang ngono Menika katresnan. jan. Menika jan sajake kudu priksa ngene Pak Atmanto menika. Yo, Coba Nduk. iki nganu lho. Iki Nggih. tak rampungke lehmu keguyonan sisan. Siap, Nggih. siap. Engko rasa nganggo gara-gara. Oke. Wah, iki pancen Langsung wae Pak berdagang langsung tancep kayon Mas. Ngono lho. Dadi Sok ngatur. Sok ngatur. Ele mau bar nyeneni lingguh ngono lho. Ayo kana.
Dek Ana. Sapa? Sapa ki mau? Hene, sing Iya. diapali jane sapa to ketmu ki? Oh, Sing gua. dieling-elingi ketmu hene ngono lho. Bocah iki ketoke cilik ya ngosek to ya. Iki ngono jenenge lekno. Yo aja lekno. Retno. Retno. Karo Retno. Retno ngene kok masaku. Makasih Cih. ya, Retno. Dah. Jan bocah kok. Jan gawat Besok anu mboten sing Iya, iya, iya. 12. anu sampean nggih bagel ki sing merek apa, Nduk? Napa? Sing merek sesuk bojoku tak kawat arepe. Merek Itachi. Oh, tak. Bojoku sesuk ya ape tak kawat kene. Merek apa? Kawat 16-an nanti ben ambes lah. Ayo ki gegeden kok iso mangsane. Wonten dawuh napa, Mas? Nggih, menika saking Mas Tarnotania Jaya. Cakatrang nggih menika. Jakarta. Nggih, lajeng Tarno. malih sinten menika? Oh nggih. Waduh nggih. Menika saking Seragen. Nggih, saking Seragen Mas Muhtar menika Pak. Alah Mas Mukhtar Sagen nggih rawuh. Saken loro ati. Kabeh. Nggih. Nggih. Menika Mbak anu kangmasipun Mbak Titik Nurma. Dadi Nggih. Mbak Titik Nurma kuwi nek ra kleru vokalise Pak Demantos. Lah nggih riyen nika lho. Gitu. Lah nggih Mbak Titik Nurma menika nggih. Yo, anu Dekne ha. Ya. Ah, bujung medal. Ah. Kene Dek. Oh. Kene Dek. To bela Wong legan golek momongan. Adikku rojo napa mbayu badhe pindahan. Beda. Awan-awan lunga blonco ning pasar Sukoharjo. Ayo, Dok. Hah? Ayo. Napa? Sik. Ayo sampe Iya nyambung. toh. Awan-awan lunga blonco ning pasar Sukoharjo. Tak dongakne sak kabeh ahli swarga. Amin. Awan-awan lunga blonco ning pasar Josari. Cesari. Josari. Tak dongakne sak kabeh bisa munggah haji. Awan-awan lunga blonco ning pasar Karanganyar. Blonjo kok ndi? Ayo sing penting lak iso to ngono. Tak dongakne besok dadi bupati bapake sabar. Yen roh sindena YouTube. Ya siki bocahe. Loh. Di sawang kok kemayu Kok ngono. kemayu. Muga-muga besok dadi bojomu. Ya kono saurana to, Nduk, apa ya tenan? Moh. Lho. Kok cekaos ki lho. Ayo dimatke aja nyawang. Nuwun sewu lho, Nduk. Rupa kuwi bakale sirna, ya. Nggih. Rambut putih bakale ya mulih, Nggih. untu ompong bakale mlebu ngerok, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciyut. Aja mbok sawang ning rupane kaya ngene. Lah napa? Lho. Aku ambok elek ini kemproh ngawur iki. Ora ana pilihane blas to. Lah nggih kados ngeten iki sing ajeng disawang napa, sing ajeng dipilih nggih napa? Loh, ya bener kowe, Nduk. Umpama garwane Mas Tuntas, nggih to Mas Jat? Nggih. Waduh, Bapak Bupati, tindak kalian Bu Bupati. Ya, ya. Loh, Pak Tuntas kok kalian Bu Tuntas. Ya, Waduh. ya, benar, Loh, benar. menika wonten Mas Jek, kok kalih Ibu Jek. Ya. Lah menika wonten Pak Jat, menika kok kalih Bu Jatmika. Lho, pas penak. Lah nek iki terus entuk iki. Ndawakmu. Untuk aku pamane. Lho, lah menika Pak Klitik, sanimbit kalih sinten? Menika kalian Bu Klitik. Ya, nggih. Jek. Loh, lah menika Pak Kluthuk. Lah nggih kula kalih bluk kutuk muni kok. Ayo ra penak ta ya. Ora penak. Dadi modelmu kaya untuk. Sampeyan bluk kutuk. Coba Dok, aja mbok keke kono ta, Dok. Lah ten pundi? Dhuwur no papane. Sing enek sinyale, Nggih. nek iso ora enek sinyale. Aku yo mek meling cah wedok-wedok ki lho. Ya, ya. Iki lak nggon pegunungan to. Nggih. Kok nek ndeleh HP aja ning kene. Lah nyapa? Gak entuk. Lah kok iso? Khusus sinden-sinden tak weling, aja dikek kene. Hmm. Sinyal mesti sulit. Sebabe? Lho, daerah pegunungan to, Bos? Dadi sinyal sulit. Mulane sing pinter ki wong lanang. Piye? Wong lanang lek nggo HP ning dinding nggo ning gunungan mesti dikek ning kene. Lho, disae ning kene. Sinyal mesti apik. Sebab e? Anding tower, kene iki mesti Ya mek jengil. Gak. Yo sak sesuk. Wis kowe mesti saru. Dongane sampean sampean iso tumbas tower ya tadi. Tembangan mah dadak. Apa tembangnya apa? Wis tembang dhewe Ini tembang kamar sawan dikas. bebas, Dok. Apa lagune Mas Klidik?
Napa? Dan Sing kae esemu apa kae? sembarang Kanggo kowe apa iki nek lho mesti wong Iku letak. wonten apa pundutan lorati? Lorati ya. Lara ati Oh iki. iya, lara ati. Lara ati iki kanca wiyaga urung iso. Iki gantine lara tipes. Tembang kok iso mangsane. Iya iya. Lho, sing ibut karo sing Anu, undang kuwi. sampun menika tuh Alah, alah. Pripun? Nek niatmu pindah turu mbok yo rasane kene. Lah wong tukang ibut kok nggo kloso terus kita. Wah, wis ora kajen iki. Ya. Lho, ya wis terus nek ngletak kok iso malah tangi. Gamelan iki. Lara ati. Coba, Pak. Asmamu sapa? Nggih. Asmane sampean sinten, Nduk? Neho. Neho. Nggih. Ayo ki botone ki lho. Kok malah ngletak neh. Masyaallah Jan. Cene sak pira coba cene. Nah. Lara Ngono, lho. coba. Lagu. Loh, terminal Medun Ngawi lho. Oh iya. Yen aku kangen. Ngono lho ora ngantuk ngono ayo sip to. Kangen karo sliramu. Wis, hop, wis ngene tok turun wis ngene tok. Ya wis jajak, sik konek ora ngono lho. Tak sawang-sawang fotomu neng dadaku kaya Mas Tuntas dan Mas Jay. Ayo. Aja ngono. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Spesial kagem jam pisah sedanipun. Nah, kanca-kanca campur sari Huper budaya. Oh iya. Aku ki sone Huper jenenge Huper budaya ngono wae. Wis kono. Ayo. Ya. Loh. Bakso telu Lek. Sugeng dalu spesial kagem Mas Tuntas Mas ya. Iya, iya. Wah, alhamdulillah beliau masih jenak lenggah Mas. Lalu ke Mas Guntur. Mas Guntur terima kasih. Kenanganku ora bakal aku Iki tak polke. Nggih. Tak lagu ngkas. Siap, Bos. Contoh iki sebabe ora nganggo goro-goro. Nggih, nggih. Nggih manut mawon kula niki. Wis pokoke sak merdekane panjenengan. Kula niku pokoke nyenak ing Kesesol panu. barang napa to. Wong menika nggih paling mboten nggih tombo kangen. Nggih, wong beceng kula ya. Lan ugi ngaturaken sugeng tindak Mas Tuntas, Siap. Mas Jay, karena besok masih ada jadwal aktivitas yang sudah diagendakan. Yes, betul. Kula namung saged nderek ndedonga mugi-mugi panjangkahipun beliau Mas Tuntas dan Mas Jay bisa pikantuk ridho lan hidayah dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sehat selalu, sukses selalu Mas Tuntas, Mas Jay. Ketemu di nanti tanggal berikutnya. Pokoknya sesudah DCP. J. Dongake wae. Siap, Siap, Bos, siap, Bos. Tuh, lajeng mawon Jovika. Jovika. Gini. Iya. Wih. Ini. Mula tak deret ning Jawa Tengah. Wah, bener ya. Lek sing khusus awakmu ki sepote moji. Demi kono kuwi tok. Wah, apik, Dik. Iki nek iki rada halusan Mas, ra kena tinggi Iki rasa ya. yayaan iki rasa ganggu aku. Mau tak sawangmu isin mek plerak. Nyenengke. Coba nduk apa nduk? Dibalekke ning larase meneh ya, Nduk. Ya. Nggih. Nggih, siap. Ngaten Apa? Dek Jovika. Kalau wonten pamundutan loro ati kalih nggih. Loro Pak. ati loro ya. Niku mawon. Loro ati loro ki jumlahnya 7.000. Loro ati loro 7.000. 7.000. Lah ati loro 7.000 saiki. Nduk kuwi lak lawuh anakem kok iso. Ya, kene Nduk. Kagem masuk ke larasipun nggih, Den. Nggih. Siap. Nggih, Mas. Tadi modern boleh diikuti tapi tradisi jangan sampai ditinggalkan. Ya, sing nyebut kan turune. Oke, mika sampun mapan. Kaya nunggoni wong loro.